Sukoto kang soreng perang ngendan ing awiyat ing omilah ing mangarcana sidam kulub ngiret petuko dina samengko jeneng sira wis dadi dudu jejabang meneh nanging jeneng sira wis dadi dewasa areh ning nyatane jeneng sira ora lebur dening dauna kawah candra di muka malah ndadekake kasantosan ing ragani ana kang mengkono sira kulub kaya pantes tetep dadi jaguning para dewa. Paladala. Sembada kawentranipun Adik Guru. Lajeng nuwun sewu. Kaparingan nami sinten kejawi tetuk kala wau bukulun? Inggih Kakang. Lare meniku ulun pundhut putra mangkat lan ulun paringi nami Guru Handoyo. Gandeng gegantanipun kados dene kaca pramila kula namekaken Raden Gathotkaca Jagatneksi. Raka para Neksi Adik Guru. Tatuka kejaba sira si Gathotkaca nun bakaparing tenger Raden Suryanarada Mpu Rama Nyadi kowe nambah ana jeneng menawi kepareng badhe kula paringi nami Wijang. Lho aja kejaba cah ki nek turu ora ning lerene wis kuwatirke cah kuwi. Lajeng wonten migatos menapa dene paduka nimbali kaliyan kula. Kulub jeneng sira iku atmajaning Kaki Werkudara lan si Dewi Arimbi. Anane sira ulun jeding hakni murup sekawit jeneng sira wujud jejabang reh ning para Jawata jago jeneng sira. Muling pamrih supaya bisa nyrenakake angkara kang sumebar ana ing jagat iki. Ingkang tuwa saka mogane napa nyaksa ing pagerwaja. Ya Prabu Percuna Pati Sekiputantra. Prabu Percuna Yaksa kuwi mau wong sekti mandraguna. Areh ning angkara murka durung sirna. Jeneng sira tetep ulun deng-deng kaya kendang dadi jaguning dewa. Supaya bisa santosa lailan batinmu jeneng sira bakal ulun paringi busana saka kadiman. Ingkang aran lan ulun paringake patrapaki minangka dadya kekuatan kita ingkang sepisan caping Basunanda. Kang daya kekuatan yen sira pinuju mambah ning mega malang nadyan panas datan kepanasan. Ana udan datan kodanan. Sing kaping pindhone kotang antra kusuma kang manjing ana ing sajroning kulit sanjabaning daging. Daya panguwasane bisa mabrut tanpa lar nyelentik tanpa sutang. Sing kaping telune kasut padha kacerma ingkang saka malungsungan ing Bathara Antabhuga. Daya kemasane lamun kenalya ngambah ndrigan para mangka ngungkulipun dita mertapa kaya waing lemah sangar yekti pawa lan tawar. Sing kaping tatape jeneng kita bakal ulun paringi wujuding sepatu. Arane sepatu Palakipa. Sarana nggon kita bakal dadi wong sekti mandraguna nggih.
ngaturaken panuwuning kang tanpa pami. Semanten nugring kang kaparingaken dhumateng kula, iya kula. Mara tindakna pakaryaniro sing kreno kridaning Patih Sekipu Tantra sendika dawuh nyuwun pamit nyuwun tampeng pangestu. Satria mencorong sak tebok gedhele. Kowe sapa? Gatukaca jaguning dewa kang bakal nyingkir ki marang kowe. Untapke nyawamu ing kene marganing pati. Wah! Wah! Sekipu mbok cokot gulune ngletak dadi batang. Nger tetuka Gatukaca. Iling-ilingen. Yen penganti jenenge togumu jeng tutupana ya nger untumu ya nger ya. Merga untumu ki mau metu siunge sak gedhang kepok gedene. Sing ati-ati nger. Sekipu Welatala kue prapteng praloyo Sekipu aku sing bakal belo patimu parat. Sing tak tompo kowe sing mateni Sekipu ora tedhe ngaling-aling maju yen kepingin semusul patih wagaklak limpamu wah. Thank you.
Saripopo sanggap kekoco dinon Aras mapak ngarko sutot kapiro kresno Ing Ngaki gadu koco Gede labuh labetmu temana ping poro jawoto Ketitik jeneng kita bisa nyirnakake Prabu Percuna kelawan Pati Sekipu Tantra Kang mengkono kulup Saka bunga-bunga penggalih ulun Besok maring akhir diwasa jeneng kita bakal ulun lunggake ning madyan ningkah jangan silakan Dewa Rubinangun kene Cok, sialah kita duwe bareng Cik Rolo. Dumadangong sik. Lakon iki iki pancen ngeklekke tangan tenan. Wis. Kesore wis sampak kan wong gebuk bolto. Ning ya ora apa-apa, resikone wong nyambut gawe iki ya kaya ngene iki. Wong nyambut gawe iki nek ora neteske keringet iki kaya-kaya durung sempurna sing nyambut gawe. Jantenan gak? Bapak Haji Bambang Suwanto tuwin Bapak Ngadino ingkang sampun sepakat kekalipun nimbali kalian kula-kula matur nuwun sanget. Dipun timbali anggen kula suwan mriki menika sepisan nggih menika silaturahmi kalih paraguing mriki. Kaping kalipun menika pancenipun baris kures blaga suta cara-carane wong ya piye carane golek pasaran. Sing kaping telune golek sedulur mergo sedulur karo duit niku abot duit seduit nih matur sembah nuwun kuwi apa kuwi kembang melati Iki mau tembang apa, Tru? Iki mau tembang ciptaane pujangga saka Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat Ki Cakrawasita. Nadyan tembang iki apik relevan karo jaman saiki, sapa sing korupsi kudu diadili. Kowe maido, Gong. Maido wae. Mbak Gedes, sapa iso ngadili wong korupsi? Loh, maido, ora maido. Coba kowe nek nonton TV apa maca koran, nyatane ngadili wong korupsi kuwi isih tebang pilih, Tru.
Lah nek sing kuwi wani menyuap secara diam-diam ya ora bakal kena hukuman. Mergani sih ono sing dijual belikan kasus mafia peradilan sih merajalela sebabnya hukum ning negarane dhewe sih amburadul ora cetha fakta-fakta yuridisnya. Waduh. Lambemu kok bahasane Bagong kok dhuwur men. Isa ditantang saka produk-produk hukum sing bertentangan kelawan Pancasila. Sebabnya mayoritas pejabat sing berwenang gawe produk perundang-undangan wis kelangan pedoman untuk menghayati dan memahami tafsir Pancasila sebagai sumber hukum. Wah, bareng kena karo Pak Bambang Suwondo kok pinter men kowe kok. Pandane kok. Nek penyakit kuwi mau kena ditambani lah nek angel tambane kuwi mau sing jenenge nuwun sewu. Watak kuwi mau wis ora kena ditambani meneh. Korupsi kok berjamaah wong nyolong kok kajak-ajak terus didum karo kanca-kancane kuwi menungso apa ya ngono kuwi. Lah iya, Geng. Mula dengan adanya tahun baru 2016 iki muga-muga sing berwenang sing nyekel panguasane hukum aja nganti blendra-blendri kaya banyu tumpang godhong sente mengko ndek malah ora kajen karo rakyate. Wah, jan lipat gong-gong nah. Ya syukur nek kowe iki gelem ngangsu kawruh karo Pak Bambang Suwondo. Lah iya aku. Gareng kon ngadeg. Reng. Malah micek to. Wong urip kok seneng ngene. Rupane nek kaya wedhus ngene lah. Reng. Mau-mau iki ngopo? Nah ya. Gareng. Nah, Miki Mas, Miki. Ada. Ana apa le? Rupamu ki lek dandan kaya ngono ki karo cempe apik cempe. Cempe de mau wedhus ki cempe. Ya mung anake we. Wis saiki mu yen kowe ngelokno wedhus. Kowe apa tau ngerti wedhus? Wis ngerti. Unine piye? Mbek. Apa kowe timbang wedhus e? Turun dulu gosok dah. Lo ya sampean ki wis tau ngerti wedhus ki ya. Wis tau mangani wak wedhus. Wis. Malah mburi mau nuwun sewu diparingi wak wedhus merga panjenengane Pak Haji Bambang Suwanto mleh wedhus loro. Sire ngono arep telu kowe sisan. Lah iwak wedhus karo iwak tikus enak ndi? Ya enak iwak wedhus. Berarti wis tau mangani iwak tikus. Lah wis ngerti bedane rasane. Lah aku ki kowe takon tak wangsuli apa anane kok. Ha saiki mau wis tau ngerti tikus. Wis. Wis tau ngerti sapi. Ngerti. Buntut sapi karo buntut tikus dawa. Genah dawa buntut sapi. Dawa buntut tikus. Kok iso? Buntut sapi karo buntut tikus padha-padha ngadeke. Buntut tikus sing nglembreh lemah, buntut sapi apa nglembreh lemah? Padha ngadeke. Nek padha ngadeke. Lah ya padha ngadeke. Dawa buntut tikus. Mula kowe ngerti kewan ki iso urip. Iya. Iya ta. Kaya menungsa ki iso urip. Lah kuwi bernapas dengan apa? Bernapas dengan paru-paru. Yen ikan bernapas dengan apa? Dengan insang. Lah, saiki men semut. Nek aduh iki aneh. Semut bernapas dengan apa? Wah, paru-paru. Alah, ngawur. Nek kowe apa? Semut itu bernapas dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Elekmu ngono kuwi. Oh, elekmu kuwi. Rumangsaku dek ya. Rumangsamu piye? Rupa. Anggep-anggepan kowe ngrembug hukum. Apa awake dhewe wong cilik ngalah wae ngeli wae. Ya aja ngeli. Aja ngeli lah wong arep piye?
Wong kuwi ya wis ana sing nangani. Iya, senadyan to mengkono ora ning eleke nek warga masyarakat melu memantau, melu ngalapatati. Ngono lho, goblokmu. Alah, goblokmu piye wong aku dendi saiki wis tau kok. Piye? Mong dijaluki seksi. Mergo kecelakaan ini malah teko ngendi-endi kok. Oh, kok iso? Aku ngandakne ngerti jebrut tak kandhane malah aku ora nyambut gawe ora iso tanggapan. Diwer-wer Pak polisi iki mau piye lara-larae nganti rampung. Wah, aku malah ora tanggapan lho. Wong limo kaco kabeh mara nang nggon aku. Ngopo? Nagih utang. Kuwi ndek utang akeh ta kowe? Walah ya wong hobi. Lah iya. Hobi kok utang iki. Lah sayane mlakune ya karo kowe. Arep utang ngono ya nyatane wis temonjo. Heeh. Temonjo apa? Montor. Montor Pajero Touring. Waduh. Pajero Touring regane piro kuwi? Kuwi panas njaba njero yen setor muring-muring. Elekmu lho ngono kuwi. Melu seneng iki sosowan. Mugi-mugi Bapak Bambang, Bapak Haji Bambang Suwondo pinaringan panjang yuswa. Ya. Kanthi ulang tahun ingkang kaping titik-titik-titik-titik 52. Lah, mitra kerja bersama Bapak Ngadino. Weh. Semoga tambah sukses tahun yang baru iki. Wah, iki tenan, Bos. Sampean iki sowan nang kene ping pira? Aku wis ping 3 iki. Ping 3. Mm-hmm. Tapi bengi iki luar biasa, Bos. Piye? Wayangan ora mampu kaya Bapak Suwondo karo Pak Ngadino. Piye, Pak? Tenan. Setahun kok, Bos. Setahun piye? Lha dek iki wayangan iki wiwit iki 2015 iki wis 2016 lho. Setahun lho. Oh iya Ren. Setahun ora leren lho. Wayangan setahun ora leren. Ora leren apa ora? Hebat. Bayarane ya setahun apa ora iki? Iya ora iki ya iki pas dolalah nang pas peralihan ning 2015 2016 kok ya. Nggih, Bos. Niki nyuwun pangestu kalih kanca-kanca lan ugi warga masyarakat. Piye? Wonten ing Cipondo. Cipondo. Nah. Cisalak, Cipondo, Salak Pondo. Menika nyuwun pangestu kula tanggal 12 Januari menika pentas wonten RCTI. Semoga sukses. Amin. RCTI iki apa, Le? Radio cilik tanpa izin. Welekmu. Rumang saku dek ya. Ayah, tanjane sik iki. Iki sing durung nembang ki mau Sulis. Sulis. Nah, Sulis kono. Songko Tawang Mangu. Soko Tawang Mangu ning asli saka Bakung Blitar. Bakung Blitar. Nah, Rendra, nyambut kae. Sedakep oh. Ora yen plotrok ayo. Apa disambut? Kaya ngapa wong tuamu ra nyetujone yen kowe tapek bojo? Wis tak gawa minggat. Kowe gelem ora tapek bojo Cahayu. Alah gelem rekake gelem lho lah. Wok mesakno aku timbang aku ngepek sik pinggir dhewe. Sing pinggir dhewe nyatane ya kaya ngono kok ya. Wis urip iki. Wedet. Wis njaluk apa? Njaluk apa tak turuti? Jroja njaluk mudune lintang rembulan Cahayu. Cie. Mas Gareng. Kenapa Cahayu? Ibu kamu penjual ayam ya? Loh kok tahu? Pantesan kamu bau telek. Bas! Weneng wong katresnane si lanang wis ngengkeng kaya ngene wis tresnane menggebu-gebu terus delokne kaya telek.
Upamane nek telek didom wong loro kula kalen jenengan gelem ora bos. Ora sudi. Oh, gaglaken dhewe. Didom wong loro mah arti pek dhewe ya wis. Gaglaken dhewe. Dewi piye iki Pak Haji Joni nggih sampun rawuh. Pak Haji pangadina nggih rawuh Pak Haji Joni. Pangadina sampun rawuh? Sampun rawuh, Bos. Alhamdulillah matur sembah nuwun sanget. Jan duwe gawe koyo barengi. Menegane ning daleme Bapak Bapak ngadina ya ngene iki. Campur sari ya, Bos. Campur sari kok. Kowe kagungan campur sari iki apa kok? Lah iya. Wah, kula nggih pun ati titimbali ten permata nggih. Nggih. Ten permata. Wah, pangadina daleme jos. Cete podo nggon aku. Apa? Apa ya dalemmu ya megah kok nggone Pak. Ora cete podo. Podone piye? Gombalane. Biru. Dadi bahane mung beda kono tembok kuat nggon aku triplek. Sing kagungan campursari jampi kangen. Jampi kangen waduh. Tenan. Campursari ning nggone dhewe kok ora tau payu jenenge kleru. Jenenge apa, Mas? Jampi kangen iki lho nggo nambani kangen. Nah, nek ngono aku metu payu. Nek ngono apa? Nggone dhewe rombongane ora cetho, pamu sing jenenge kleru. Apa to, Ke? Tirta Karna. Wes. Nang kepruk wingko. Ya, kaya ngapa? Enjing sakderengipun dalem ngaturaken wilujeng enjing. Para bapak-bapak. Selamat tahun baru. Selamat tinggal tahun 2015. Kita sambut tahun baru 2016. Semoga kehidupan kita ekonomi kita lebih baik daripada tahun 2015. Amin. Amin. Mane mane mane.